Ana minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe janjine kandhane alesane ayo sapa wong sing ora gelo adung dandan kowe ora teko lho wah Mas Gimene ling dengar ling ning mati ki Manarso. Anu ora aku ate kok bariso. Apa tau pertandingan karo kowe? Oh lho, lha ki anggere mau muntir wae kok. Anggere jilih ya Dik, ngobatne wong ya. Iya. Kandhane kok. Ayo. Janjane kowe Asri Laras. Ya.
wong manis nalika ketemu eneng kono kae kawang-kawang angel dilalekke pisan ketemu eneng kono kae kawang-kawang Bengawan Solo
ya. Elingo marang janjimu wong ayu nidrani saiki jur lali Ayo rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku ya ayo saiki ada dunungmu mung kajukune ya. kajukune dadi pepele nalika biyen kowe isih nyandeng rana rene tansah kakowo ora bisa nadyan mung Mas Ardi. ake ndang baliyo wong ayu wis kangen Ayo unggah Kevin. nunggu baliyo Yo. Ya. Mas Praden. Mas Praden. Asli waras. SP Laudio
ya. Ya. Dek jaman berjuang Jura kelingan anak lanang Biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadah biyen ninggal janji ning saiki apa syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora Ruk-rukan Mas Bintoro. Ah. padha lara Ya. Ale. Oh. Ye. Oh. Ya. Yaudah. Dek.
madu dik gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilatiku watake wong kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa rontokne jantungku sampean
regane iki anu Pak Anung. Nggih, sampeyan lak ya mundak regane. Monggo lajeng. Aku nganti Asli laras kinarto stres matur. Puji
sesideman dados